Pomosono kapung goyang hamun leku mampan wong malate mancolot wong kuku sewang lon lamat Lamat kapon merucut saka tegalan ucap saka pidangan Togok Kayang ya kok wah kayang murai wes hebat Patih Dewa Semoro Kawara pondhun wong dika ingkang adhawuh sinuwun timbalipun Patih Dewa Semoro iki rungokno gobokmu angklungno jangkamu ya ki Rikala semono konku ya kuwi sowan ing ngarasani Rama Pandhita Begawan Durna kepengin aku nyecep ngelmune ya kuwi Pandhita ing Sumalima Sang Hyang Begawan Durna ananging ana ya kuwi bebanane nggih bebananipun napa sinuwun bebanane aku kudu ya kuwi melu dadi wadya balaning para sata Kurawandane sinuwun Prabu Duryudana ing negara Ngastina kang angka loro teh kang angka loro ya iku aku kudu bisa gawe ringkiying para Pandhawa anut gawe guruku Sang Pandhita Durna para Pandhawa kuwi ndarbane pamong loro siji jenenge Kresna kuwi Ngalendra Durawati sing angka loro Kyai Lurah Semar para Pandhawa yen ta ora ana manungsa loro iku mau ya kuwi sing sinebut Bathara Kresna kalawan Kyai Lurah Semar kuwi ora dadi baya pangapa ringkih ibarat kaya suwe mijet wae ngeranti gone bakal jaya para Pandhawa. Mula kang sapa iku sih? Dina iki ayo kok nolaku jantaku tumuju menyang Kalampis Ireng. Punapa siwun sampun pirsa marginipun dhateng Kalampis Ireng. Urung teh menika prayogi panjenengan menika nyuwun pirsa dhateng nggih menika abdi paduka pun Togok lan Saraweta. Sabab menika rumiyin dumugi saking tanah Jawi menika sinuwun. Oh ngono teh. Nuwun inggih sinuwun. Apa? Pun dipun kang adhawuh sinuwun. Lho, kula base. Ngene kok. Iki aku diutus dening ya kuwi Rama Panembahan Begawan Durna, ya Rama guruku Rama Nandra supaya percayani ya kuwi para Pandhawa, gawe iki para Pandhawa percayani Kyai Lurah Durna ya Kyai Semar. Apa kowe kira ngerti dalane kang anjlok menyang Kalampis Ireng kok? Wah, kula iki pancen riyen niku wong tanah Jawa sing kula iki. Bar iki riyen niku sadaya kula dadi wong Sabang, kula dadi wong Jawa niku damung. Ya to. Angkat. Lha ngati-ngati sanget lho wis sinuwun.
Kyai tanah Jawa niku kyai ini alus-alus ning ngelmune niku sing boten saged dipun bentenaken kalih piyambul ingkang sabrang menika sinuwun. Ngono kok nggih sinuwun. Contone kaya sapa, Bang? Manah para Pandhawa niku nggih sinuwun ingkang setunggal niku sembarep dhewe niku jenenge Prabu Puntadewa niku. Prabu Puntadewa niku ratu alim-aliming ratu niku. Ora nang sak lumahing bumi sak kuning langit ratu niku sing kaya Prabu Puntadewa menika sinuwun. Lega lila menawi yuswanipun utawi umuripun pun dipun tumbas utawi dipundhut tiyang kangge katentremaning praja niku disukakaken niku. Umur wong disukakaken raja berarti sakakaken boten niku. Umpama mantos umur raja bala wis suwun. Umpami wonten ingkang nyuwun garwanipun niku lho. Lha niku lho. Bojonipun niku disuwun menawi katentremaning. Kalau menika dipun mulungaken niku. Dadi bojone kuwi ya dijaluke oleh kok. Nggih menawi kangge katentremaning negari menika dipun mulungaken. Mila kondhangipun menika Nalendra ingkang gadhahi Ludira Seta ngoten lho sinuwun. Sakti menika Sumambara menika kelemaken ora gelem raning apa tandang lha niku malih buta jenenge buta amrah. Gedene sak gunungan ana niku. Aja meneh kok namung lamake manungsa menika dewa mawon ngingrip menika nyawang astenipun. Menika Prabu Puntadewa ingkang kalih menika jenenge Raden Plekudara. Apa lho Plekudara? Kok omong kok sing bener to. Plekudara. Lho. Wis ganti Kang Kakak. Jenenge pancen yo kuwi kok Plekudara sapa? Iku ingkang kalih niku jenenge Raden Plekudara menika gadhahi pusaka wujude kuku jenenge kuku Pancanaka. Iku kedawuh saking menika gadhahi pusaka gada niku jenenge rujak degan Kang Kakak. Tampemu lho. Jenenge kok rujak degan iki lho apa kangge seneng-seneng kuwi jenenge rujak bala niku. Gedene menika ngungkuli umpami dipun tekaken nggih sinuwun menika saged menika ngiyupi lemah menika 4 meter niku godhone Werkudara. Ngono kok unggul sinuwun ngoten niku. Terus umahe perang ngoten nggih, kaya perang ngoten godho niku dipun glethaken ngoten. Terus langsung dipun tendang. Jor ngoten niku. Godhone glundung. Niku wajib bareng musuh Gletak. Turu Kang Kakak. Dengkul ngrocot ku lho. Bodho mati kabeh. Ngoten niku. Carane perang ngoten niku. Niku jenenge Raden Werkudara. Saka nomor 3 niku jenenge Raden Janaka. Raden Janaka menika satriya bagus tanpa cocot Kang Kakak. Cocot blasmu cepat kuwi cacat lho. Cocotmu kuwi. Satriya bagus ingkang tanpa cacat, sekti tanpa paguru. Niku kulina dados jagoning para dewa wonten kahyangan Suwaya menika sinuwun. Kabeh ampuh kok. Kabeh menika ampuh menika. Raden Mangkura Sadewa menika lajeng kok kagri Pandhawa niku sekti Mahabara. Dereng niku putra-putranipun para Pandhawa utamipun putranipun Raden Werkudara ingkang angka setunggal menika jenenge Raden Antareja menika. Raden Antareja menika kuasanipun menika saged ambles bumi lan anggadhahi bisa mandi menika kados misanipun kula. Amargi menika putunipun nggih menika putunipun Bathara Antabuga niku. Raden Antareja niku daya ya menika kuasane saged ambles bumi ngoten niku. Iso ambles bumi kok. Saged ambles bumi menika Raden Antareja. Ingkang angka kalih menika jenenge Raden Gatotkaca menika. Menika kastenipun menika saged nambah Jumantara yen mletek
tanpa sutang yen ibar tanpa lar ngoten niku. Otot kawat balung wesi Kringete wedang kopi Kang Dok. kok panganan lho wis enak kurang wedang kopi kok isine kok tak wedang kopi. Ya wis cangkemmu lho lho aku muni. Lah piye motor ndekno larang ngono yo mbiyut ta yo. Niku Raden Gatotkaca niku wau. Ingkang monggo niku sifat Raden Antasila menika sinuwun. Menika kasektanipun menika saged manjing Jaladri, saged mlebet wonten samudra menika tanpa beda wonten daratan. Dados awrat sanget menawi sinuwun badhe nyidra pecahipun para Pandhawa. Wah! Aku ora wedi kok. Aku ora wedi kok kowe wong krungu ya kuwi. Kadedayanku kok. Sapa sing wong krungu kadedaya Prabu Dewa Pawaka. Jagat iki keblebeten kok. Ora ngatos-ngatos sinuwun menawi badhe usah kaliyan para Pandhawa. Ora tak kubris omongmu. Patih Dewa Semara. Oh, kon undi wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Budal nyang kami sirem ya kuwi gawe ringking para Pandhawa. Untakno para wadya bala bajingak raseksa kabeh diajak menyang marang Ademel, Lasmi marang Ademel. Wis akan dawuh sinuwun. Sang Pade Sigra Hanaka baris yang wiji kumolong gampya kumrang putsarane inarung kabyak wawangate gumalarna bakti Siapa
Thank you.